makanya dalam maulud sampean ki wis penting ora usah lagu utuh terus ora apa-apa ya. Sing penting sampean ki apa merasa bahwasanya sampean sambat karo Kanjeng Nabi. Merasa Kanjeng Nabi hadir wis ngono wae. Ya. Cara nak ning maulid awake dhewe kerep ana berjanji ya. Ya, kan ning kono ana man ro'a wajha kayas'at ya karimal walidain hauduka sofil mubarot wirduna yauman husuri. Man ro'a, barang siapa yang melihat man utawi sapa ning ro'a kang ngurus sapa man. Man ro'a, barang siapa yang melihat wajhaka, wajahmu ya Rasul, yas'at, akan beruntung. Wong sing tau roh wajah Kanjeng Nabi yas'at bejo donya akhirat. Pak Guru, jare ini Kanjeng Nabi wajah mencorong kene ra iso roh wajahi. Ngimpina wae kadang-kadang ketemu ora iso ketemu wajahi. Kadang kok irengan tok wajah mencorong. Ya, tau ngimpi sampean. Man ro'ani fil ma'ami faqad ro'ani haqqan fa inna syaitana la yatamassalu bi. Barang siapa yang bermimpi bertemu dengan Rasulullah, maka dia betul-betul bermimpi bertemu Rasulullah karena setan tidak akan mampu menyerupai Rasulullah. Man ro'ani fil ma'ani faqad ro'ani haqqan. Man ro'a wajhaka yas'at. Ya karimal walidaini, wahai yang mulia orang tuanya. Hauduka sofil mubarak. Telaga kausarmu yang dingin. Wirduna yauman nusyur iso ben arep sampeyan muga-muga iso melu kombi telaga kausare Kanjeng. Nah, akhire ngimpi sedina, ngisuke ngimpi meneh. Kono ning Mekah, Maroko kuwi, terus sampeyan dimeni rono sampeyan ning Mekah rono. Dua hari ngimpi iku meneh. Padha sampeyan golek wong jenenge Fulan bin Fulan. Carilah di Mekah. Wis tenang. Ketiga kalinya bim bermimpi bedok Rasulullah sama. Akhirin lah niat temenan wis ben telu kok. Niat temenan noto-noto wis sembuh, wis penting dileleh duwe sangu lah ngono. Mangkat. Saiki pra 30 juta ya. Umroh. Mangkat rono baru tenan kepethuk kanca-kancane. Ana pra segolongan kiai-kiai. Fulan bin Fulan bin Fulan ora ana. Fulan bin Fulan ora ana. Akhire Wakire untuk informasi gue lek Fulan bin Fulan wis ngene. Wonge daerah kene, dikai daerah. Wakire diparani golek ketemu jebule preman. Jebule apa? Sing ditepani preman. Apa? Aku untuk salam kowe kan sampean untuk salam kowe kan lebih salam sampean ahli swarga. Kok ono ahli swarga merang? Aku ki brendelan. Salat kowe dong tek. Kadung eling yo salat kadung rek kaya ketek. Dung teh. Aku iki petani ahli. Ahli swarga. Wis sampean Kang dileng-eling Kang, sampean tau nglakoni apik apa Kang? Apa yo? Apa yo? Dik, wong preman iki preman diarani ahli swarga. Yo. Akhir iki kalih. Oh, ayi, aku lha karep wis kemarin kan kiai kuwi. Waduh, iki kalingan aku iki. Tonggoku kuwi dilalah sing lanang mati. Dadi rondo tapi ora tapek dadi bojo. Dadi rondo anake duwe anak. Lah kuwi aku baru kok sake. Gajiku bayaranku bahkan sampai tak saiki iki tak bagi loro. Siji kuwi tak wehke kuwi sing yatim, siji tak kake keluargaku. Ora terus tapek rondone ora ya. Wes bareng ngono. Nanti saiki dadi bayaranku tak paro loro. Pokoke tak sedahe kono karo keluargaku. Alhamdulillah keluargaku yo meneng wae. Wes oh ngono. Wah. Yo sampean iku termasuk wong sing apik. Wah. Akhire wong iku ngene ceritane. Baru ngono kuwi sangi senenge. Yo wis. Iya aku tak melu sampean ayo salat ning Mekah Masjidil Haram. Walaupun aku cedak, ya mungkin kene Semarang kene Kendal pokoke kene Demak ngono ya. Aduh aku ora tau nang Masjidil Haram. Aku izin ae. Sampeyan kok maruk adu-adu wis aku tak melu sampeyan wis. Mulai salat. Allahu Akbar. Suami Allahu Alhamdulillah. Pas salat sujud mati.
pas sholat sujud mah mati. Wes ahli swarga temenan, we so, apa husnul khotimah meninggal ketika sujud ning Masjidil Haram. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa bi ulumihi darain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tilwa hatta halan au muawala bi rafa'an nawang fil mustaqbala. Wa rafa'an lan rafa'na temenan sira. Tilwa hatta ing fi'il mudhari' kang ngiring-ngiringi hatta halan hale netepi zaman hal au muawala utawa hale den takwili bihi kelawan halan wangsip lan nasabna sira al mustaqbal ing fi'il kang dudu zaman mustaqbal fi'il mudhari' yang kemasukan hatta yang menunjukkan zaman hal atau muawal bihal ini wajib dirofakan irfa'ana tilwahata halan au muawalan bihi ya wangsi bil mustaqbal sedangkan fi'il mudhari' yang menunjukkan zaman mustaqbal ketika jatuh setelah hatta ini wajib dinasobkan dengan an yang wajib disimpan yang menunjukkan zaman hal seperti seseorang yang akan masuk pesening lawangan di arep lebu sirtu dia berkata sirtu hatta adkhulul balad kan wis mlebu wis ning lawangan aku mlaku hingga saya berjalan hingga masuk kota hingga masuk ne negeri lah ketika wis ning pintu gerbangi ya ning gapurane iki apa jenenge berarti zaman hal lah fi'il mudhari setelah hatta menunjukkan zaman hal ini dibaca rofa makanya sirtu hatta adkhulul balad ana-ana wong sirtu hatta adkhulul balad berarti wis ning lawangan lha sirtu hatta adkhulal balad iki aduh wonge burung tekan jamin mustaqbal belum sampai ning lawangan. Lah muawal biha yo ngono. Dia menceritakan, dia menceritakan bahwa pernah kuntu sirtu hatta adkhulul balad, dia pernah masuk ke negara, berjalan sampai masuk negara. Aku mbiyen tau mlaku antarané makome Mbah Kuduri tekan makome Mbah Dalhar. Rong jam. Melakukan Mbah Kuduri tekan Mbah Dalhar berarti piro Muntilan tekan Magelar tekan Muntilan melaku tahu lah menceritakan ngono kuwi berarti muawal bil bilhal soalnya wis tahu mlebu lah ketika zaman mustaqbal ini dinasobkan dengan an yang wajib disimpan contohnya pada sirku hatta adkhulal balad ming bedo artinya sirtu hatta adkhulal balad berarti apa? Belum masuk ke sana. Cara gampangnya sampean taatlah kamu hatta yadkhulal jannah. Taatlah kamu, takwalah kamu hatta yadkhulal jannah hingga masuk surga. Kan durung masuk, makanya hatta yadkhulal jannah. Jannah durung hatta yang tekul jannah lo durung kok ya es wa ba'da fa jawab binafin autolab mahdoina an wa sadruha hatmun nasab wa an utawi an iku nasoba nasopake apa an
wasat ruha hale utawi den sembine an iku hatmun wajib ba'da fa jawabin ing dalam sawise fa jawab ba'da fa jawabin nafkin ing dalam sawise fa jawabin nafi autalabin autalab mahdoi mahdoina kang murni karone. Kang murni karo karone. Bapak Dafa, jadi amil nasib an. An ini menasobkan fi'il mudhore dan wajib disimpan ketika jatuh setelah fa' jawabnya nafi atau tolab yang murni. Jawabnya nafi atau tolab yang murni. Dan fa' itu dinamakan fa' sababiyah. Jumlah nafi dan tolab ini ada 9 terkumpul dalam syair muruan hawat wasal warid azim taman nawarju kadakan nafi ukot kamula muruan hawat wasal warid azim taman nawarju kadakan nafi ukot kamula. Jumlah sebelum faksa babiyah ini jumlahnya ono songo dalam nafi tau tolak murni ini. Contoh nih, pertama mur ya bil amar nahu zurni fa'uk karimaka zurni nekani siro ing ingsun fa'uk karimaka mongko sebabin mulia ake soko ingsun ing siro kamu menjungukku maka sebab itu saya memuliakanmu izinnya fa' sabah sababiyah. Yang kedua adalah wanha, wanha ini nahi la tadgho fihi fayahilla iki diwaca nasab alaikum ghadabi dinasabi karo an tapi ane wajib kesimpan fayahilla alaikum ghadabi surat Toha ayat 81 surat Toha ayat 81 asline ngene iki ayat komplite ngene kulu min thayyibati ma razaqnakum wala tadghaw fihi fayahilla alaikum ghadabi. Kulu mangano sira min thayyibati ma razaqnakum dari makanan yang baik yang kami telah memberikan rezeki kepadamu wala tadghaw dan jangan melampaui batas wala tadghaw fihi awakmu wis kaya mangan wis kaya kekuatan kaya kejembaran kaya sehat wal afiat dikai apa mangan enak turu penak ya jangan berbuat jahat tadgho iki jangan melampaui batas jangan berbuat maksiat fayhaila alaikum ghadabi hingga kalian semua mendapatkan murkaku dari Allah mendapatkan murkaku. Wa may yahlil alaihi ghadabi faqad hawa. Barang siapa yang tertimpa atau terkena murkaku faqad hawa maka akan rusak. Surat Toha ayat 81 wis mangano sing enak, turuno sing penak, wis kegiatan tapi aja maksiat, aja durhaka, aja berbuat jahat. Aja togo, aja jadi togut, ya. Jangan berbuat jahat. Hingga sebab perbuat jahatmu fayahilla alaikum ghadabi. Kamu mendapatkan murkane Gusti Allah. Barang siapa yang mendapatkan murka Allah, maka akan binasa. Maka akan rusak. Yo, lanjut ki sampeyan ki diwai rezeki karo Allah, ya. Jangan berbuat jahat. Aja nggawe rusak ning muka bumi. Ya sapa wae, ya. Umpama sampeyan aja kejem
ngadu pite. Apa mana kok ngadu wong. Ya. Ana wong kuwi dimpeni Kanjeng Nabi. Waduh. Ana wong kuwi dimpeni Kanjeng Nabi. Aku ngeling-eling ngene mau. Ana wong kuwi dimpeni Kanjeng Nabi. Iki kiai saka Maroko. Waduh ya, saka Maroko. Pertama dimpeni tuan Kanjeng Nabi, datanglah kamu ke Mekah. Sampaikan salamku kepadanya, katakan bahwa dia ahli surga. Wis ngono ngimpi pisan. Kedua ini ngimpi meneh. Makanya dalam maulud sampean iki wis penting ora usah lagu diutuh terus ora apa-apa, ya. Sing penting sampean iki apa? Merasa bahwasanya sampean sambat karo Kanjeng Nabi. Merasa Kanjeng Nabi hadir wis ngono wae. Ya. Cara nak ning maulid awake dhewe kerep ana berjanji ya. Ya, kan ning kono ana man ro'a wajha kayasan. Ya karimal walidai. Hauduka sofil mubarot wilduna yauman husuri. Man ro'a barang siapa yang melihat man utawi sapa ning ro'a kang ngurus sapa man. Man ro'a barang siapa yang melihat wajhaka. Wajahmu ya Rasul yas'ah akan beruntung. Wong sing tau roh wajah Kanjeng Nabi yas'ah bejo donya akhirat. Pak Guru, jare ini Kanjeng Nabi wajah mencorong kene ra iso roh wajah. Ngimpina wae kadang ketemu ora iso ketemu wajah. Kadang kok irengan tok wajah mencorong. Ya, tau ngimpi sampean? Man ro'ani fil ma'ami faqad ro'ani haqqan fa inna syaitana la yatamassalu bi. Barang siapa yang bermimpi bertemu dengan Rasulullah, maka dia betul-betul bermimpi bertemu Rasulullah karena setan tidak akan mampu menyerupai Rasulullah. Man ro'ani fil ma'ami faqad ro'ani haqqan. Man ro'a wajhaka yas'ad. Ya karimal walidaini, wah yang mulia orang tuanya. Hauduka shofil mubarak. Telaga Kausarmu yang dingin. Wirduna yauman nusyur iso ben arep sampeyan muga-muga iso melu kombi telaga Kausare Kanjeng Nabi. Ya. Maro'inal isahanat bisura ila ilaika wal ghamamah qad adallat la iki. Wal mala solau. Aja solu. Solu ki fi'il amar wal mala utali pira-pira malaikat iku solu salawata sira. Arep ilmu nahwu wis kliru. Wal mala utai pira-pira malaikat iku solau. Fi'il madhi anggone aja fi'il amar, nak solu fi'il amar. Sola solu, salat salata. Solau dadi ne. Nak fi'il madhi nak solu fi'il amar. Aja terus dipadhet ya ayyuhalladzina amanu sholu alaihi wa sallimu taslima. Ya ayyuhalladzina amanu, hei orang-orang yang beriman, sholu bersholawatlah. Memang fi'il amar itu. Tapi nak sing wal mala sholau. Nganggone fi'il ma mazi. Aku dileng-eling. Wal mala sholau alaika. Mateng ngono tak tambahi ya wis ora. Wa krimil arwaha minna. Biliko khairil anami. Ya Allah muliakan kami. Wakrim muliakanlah ya Allah. Arwahamina, arwah-arwah kami. Biliko khairil anami bertemu dengan sebaik-baik makhluk yukui Kanjeng Nabi. Wablihil mukhtaro dan sampaikan aku mukhtar dan jadi manusia pilihan. Ya, sing iso sholawat karo salam kanggo Kanjeng Nabi. Terus kene awake dhewe maca selawat. Ngono kuwi. Baris ning cerita mau kae ya. Akhire ngimpi sedina, ngisuke ngimpi meneh. Kok ning Mekah, Maroko kuwi. Terus sampeyan dimeni, rono sampeyan ning Mekah rono. Dua hari ngimpi iku meneh. Padha. Sampeyan golek wong jenenge Fulan bin Fulan. Carilah di Mekah. Wis tenang. Ketiga kalinya bim bermimpi bedok Rasulullah sama. Wah, akhirnya, wah, ya temen anu sing telu kok.
ini atau menang noto-noto sembuh wis penting dilelah duwe sangu lah ngono mangkat saiki prak 30 juta ya umroh mangkat rono baru ngono tenan kepethuk kanca-kancane ana prak sing golongan kiai-kiai fulan bin fulan ora ana fulan bin fulan ora ana wakire untuk informasi golek fulan bin fulan wis ngene wonge daerah kene dikai daerah. Akhirnya di Puaran ini boleh ketemu jebule preman. Jebule apa? Saya ketemu preman. Apa? Aku untuk salam kau ikan sampai untuk salam kau ikan jadi bisa salam sampai ahli suwargo. Kau orang ahli suwargo merang. Aku ki berdelan. Sholat we dong teh. Kadung eleng yo sholat kadung rare kau yo ketek. Dong teh. Aku ki ketemu ahli. Abi suwargo. Wis sampean kan dileng-eleng Kang, sampean tau nglakoni api apa Kang? Apa yo? Ding, wong preman iki preman diarani ahli suwargo. Yo. Akhir iki kan ayi aku. Lah karek kuwi kemarin kan kiai kuwi. Waduh iki kalingan aku iki. Tonggoku kuwi dileleh sing lanang mati. Jadi rondo tapi orang tak payah jadi bocor. Jadi rondo anaknya dua anak. Lah aku baru lo kok sakit. Gajiku bayaranku bahkan sampai tak saiki iki tak bagi lo. Siji kui tak wake kui sing yatim, siji tak kake keluargaku. Orang terus tak payah rondo ni orang. Ya. Baru kono. Nanti saiki jadi bayaranku tak paro loro. Pokoke tak sedaya kono karo keluargaku. Alhamdulillah keluargaku yo meneng wae. Ngono. Wah. Yo. Sampean iku termasuk wong sing apik. Wah. Akhire wong iku ngene critane. Baru ngono kuwi sangi senenge. Yo wis. Iya aku tak melu sampean ayo salat ning Mekah, Masjidil Haram. Walaupun aku cedak, yo mungkin kene Semarang, kene Kendal, pokoke Demak ngono yo. Aduh aku ora tau nang Masjidil Haram. Aku izin lagi sampean kok maruk aduh wis aku tak mandi sampean wis mulai salat Allahu Akbar. Suami Allahul Hamidah. Pas salat sujud mati. Pas salat sujud mah mati. Wis ahli swarga tenan kuwi apa? Husnul khotimah meninggal ketika sujud ning Masjidil Haram. Wah, kok iso nemu cerita kuwi ning dia. Aku kita eleng-eleng apa? Orang terus-terusan orang sih nangku ya aku. Wong kalingan yo. Yo kadangkala awake dhewe kuwi piye carane aja dimurkai Allah, yo. Walaupun ya kuwi, walaupun kaya gampange. Ya gue tapi pangeran dia wis kate sepele. Ya. Sampe ra seneng karo wali. Ra seneng karo wali, fa'dzan tu bil harbi. Tak umumkan perang kepadanya. Perang medeni. Ya. Nah, wali podo aku ora ngerti. Wali kelas karo wali murid kuwi. Ya makane iki aku cerita niki mau kuwi ngene. Kelambiku, mauludanku keringetan wis gembor-gembor mau ora. Tuwales kabeh. Iki mau terus teko anyar. Tak nggo aku. Wis mbuh porah kowe. Lah termasuk apa NU kuwi sing gawe kuwi para ulama disetui para wali. Wis aja wani-wani sampean kuwi lho, ya. Aku ora ngurusi wong liya, sampean iki karo aku kuwi. Ora usah ngurusi wong liya, paham. Ya. Sementing awek dhewe tetep NU. Mau ditakoni malaikat mungkar nakir umpama ana, ya. Biyen sing tau nalken nganggo kuwi iki. Sampai Imam Puro kae. Pancasila kae ya, Habib. Ah kok lali jenenge. Ya Imam Puro kuwi lho.
ngono ki yo kadang kala ana nalke yo ana banjolan. Saman ngono bile jame apa saman cetho yo nak jawab. Jame aku lo NU. Jadi anyar tak nggo online terus teko. Aduh digo rasane sumuk. Ra apa-apa wis. Yang ketiga adalah doa. Yang ketiga adalah doa. Ya. Yang ketiga adalah doa. Jadi sampean sering introspeksi diri. Iki nak Kanjeng Nabi seneng ora ya? Gusti Allah seneng ora ya? Ngono. Ben ora fayahil alaikum ghadho qulubi. Oh nak kaya niki mungkin rak seneng. Ya. Ana saiki rame nih ning TikTok kuwi. Ya. Jaluk ento saweran paus paling 500.000. Kon buka. Sing liyane komentar, guru-guru wong siji sak Taiwan kenang. TKW. Yang ketiga adalah doa. Contohnya Robbi ingsurni fala akhdula. Robbi duh pangeran ingsun ungsur kula aturi maring pitulung panjenengan ing kula fala akhdula mongko sebabe ora asor sapa ingsun. Ben ora asor, ben ora dinyek. Sampe Robbi ingsurni fala akhdula. Ya Allah, tolongi ya Allah. Aku dibuli terus. Aku dibuli terus. Malah aku udah pedo rasa, aku dibuli. Ya Allah, lara sati udaf amanukri wala namliku nafa manarju. Wa asbal amru biyati ghairina wa asbahna murtahinan bi amalina wala faqiran afqaru minna. Allahumma la tusmit bina adwana wala tasu bina sadiqana wala taj'al musibatina fi dinina wala taj'al dunya akbaru hammina wala tusallit alaina mala yahamuna ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Pidongone Nabiullah Isa ning kitab Ihya Ulumuddin. Dongone Nabiullah Isa. Allahumma ya Allah lanastati udaf amanukrihu. Ya Allah aku tidak mampu menolak daf'a manukrihu sesuatu yang aku benci. Ya Allah aku ora mampu nolak sesuatu yang aku benci. Wong domennya ya dibuli ya. Nabi sing para ulama dhewe kena bisa. Pengembara. Lanastati udaf amanukrihu. Wala namliku naf amanarji. Dan aku tidak mau memiliki sesuatu yang aku harapkan. Ya. Pengen udah jazz, suruh keturutan. Aku nak ditakoni, jadi ya tuku, jadi ya alah, tapi pagi apa? Ya. Aku nak ditakoni, sama aku nak tuku mobil, ya nih tuku mobil. Jawabanku, aku nunggu parkiran. Aku pak mikir parkiran ini sih. Mobilnya kok keri, gak bisa parkiran, gak ada mobil di sini. Biasanya kalau mobil, gak ada parkiran ini malah bingung. Dikuyok-kuyok wong terus, ya. Ya Pak Harun mana yang mana? Pak nganlah parkirannya rano dah don. Parkirannya rano. Pak Ade kita biar tahu tuku. Biar. Harus menangi. Lanamliku naf amanar su tidak mampu memiliki sesuatu yang aku harapkan. Dapat pandang gua lah nabi nama raju. Was bal amru biati wairina. Perkoro wong kabe. Asbal amru biati wairina. Was bahna murtahinan bi amalina. Aku mengandel ke amal ku kita kewian ku tak iki gusti. Saya kerja batu ya batu. Saya kerja ni aneh ni nulis ya ngono. Saya kerja ni gawe konten. Was bal biati wairina. Wa asbahna murtahinan bi amalina wala faqiran afqaru minna, dan tidak ada orang yang fakir melebihi aku. Wala faqiran afqaru minna, Allahumma la tusmit bina adwana, jangan kau berikan musuh-musuhku, jangan berikan kesempatan bagi musuh-musuhku untuk menindas aku. Aja membuli aku. Wala tusmit bina aduana, wala tasuk bina sodikun, dan teman-teman jangan berbuat jelek kepada aku.
wala tasuk bina sodikona wala taja'al musibatina fi dinina, dan jadikan dan jangan kau jadikan musibah dalam agamaku. Musibatina fi dinina wala taja'al dunya akbar hamina, dan jangan kau berikan dunia ini sebagai hal yang paling penting menjadi tujuanku. Ora usah dunia ki mung gawe gawe pendorong wae, bukan tujuan. Ya. Tujuannya tetap Allah. Ya. Cara sampean iki map, map iki Allah. Map iki apa? Map iki sampean map atau alamat. Sampean arung tekan kono berarti arung tekan. Syariat itu kendaraan nih, brung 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 kendaraan nih syariat. Cuman sholat, cuman zakat, cuman wah ngelakuin kegiatan syariat itu bunda nih. Jalannya itu coreko, brung brung brung. Tujuan ini mepe, mepe kayak mau hakekote, hakekote. Lah marifat, nawis marifat, nawis tekan konon itu marifat. Narung tekan yo lu ger, ngerti. Keduren pak, keduren. Udah nih, kok udah apa jadi kendaraan ini syariat, cawe kalau syariat ya. Terus saya pengen toreko ini deleni, hilangi perkoro sing elek, taholi dihilangi perkoro sifat-sifat sing elek, tahali dimasuki sifat-sifat sing api, tajali, lalu kita deleni cetok, tajali deleni cetok. Lanah dia nahum subulana, arah duduknya deleni karo Allah. Oh, kita deleni mungkin. Wis tak imap ya, aja kesasar iki mepe. Aja kecandol. Kowe liren kecandol wis to kan. Ya. Kuwi alamate atau mepe tujuane kuwi apa? Hakikat. Ya. Terus nak wis tekan kono. Wis petuk kuwi jenenge mari. Marifah. Ah, kowe ora kaya wingi kae, mong sekedar kata-kata. Sekedar kata-kata. Saiwan mungkin saiki dikandani. Wis saiki la ilaha illallah dikir ya, Kang. La ilaha illallah ya, namane sing gawe jagat raya iki Allah. Bismillahirrahmanirrahim dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang. Wis. Ngono ya. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Baru ngono sakwise zikir asma, la ilaha illallah ki nama. Baru ngono zikir sifat. La ilaha illallahu wa. La ilaha illallahu arrahmanur rahimul malikul quddus salamul muhaiminul muazzizul jabul. Sifat Allah yang Maha Pengasih dan Penyayang, zikir sifat. Ya. Baru ngono dimujuke meneh. Saman iso bu. Tekan la ilaha illa anta. Kaya dini Nabi Yunus ketika dicaplok iwak nun, iwak paus, ya la ilaha illa anta. Sampai lu maksud la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin, la ilaha illa anta. Tahu sama assalamualaikum, terus perlu jawab waalaikumsalam, bisnis menurut saya aku putih. Katanya kalau ada. Pilih ilah-ilah anta. Lah ngertimu kan sing Nabi. Assalamualaikum ayuhan Nabi warahmatullahi wabarakatuh. Kan pertama kan sing Nabi kan. Kus la ilah ilah anta. Nabi Mi'raj. La ilah ilah anta. Kan dulu. Pertama kan as apa attahiyatul mubarakatus shalawatu thayyibatu lillah. Kanjeng Nabi ngono. Allah assalamualaikum ayuhan nabi warahmatullahi wabarakatuh. Kanjeng Nabi jawab assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin. Kuwi tekan maqam la ilaha illa anta. Cuman tahu bro. Assalamualaikum, alaikum. Bahwa ya rutus salam. Sabtu Qadar julen nang dikir sampe ngono, sampe kulo salam. Hah? Ya iki mung cerita, aja sampe ngono aku ngono ora, ora ya. Ya. Nek wis sawise sampean
La ilaha illa anta kae mau. Kuwi sampean wis menuju kae mau kuwi. Wis nek hakon wis tekan nggone iki mepe kae mau. Wis la ilaha illa anta wis tekan mepe kuwi. Wis tekan tujuane kuwi. Bar ngono terus sampean dijawab. Krungu apa lak sampean? Mone sampean la ilaha illa anta tiada Tuhan selain Engkau ya Allah. Terus Allah jawab. La ilaha illa anta. Tiada Tuhan selain aku. La ilaha illa anta. Tiada Tuhan selain aku. Kene meneng rungokke. Kene mene anta. La ilaha anta. Kuwi jenenge wahdatus syuhud. Wahdatus syuhud. La ilaha illa anta. Allah Allah malana maulang siwa Allah. Ulama na yaitu ya Rob. Kola ya abdi anallah, kola ya abdi anallah. Iso perasaan kita, wah dadi syuhud. Kuwi wis usul sampe nang. Wis. Kemudian Rabbi surni fala akhdula ya. Ya Allah njaluk tulung sampe nak dungane Nabi Isa, sampean boleh oh dhewe ning Ihya Ulumuddin jus siji. Ya. Eh. Yang keempat adalah istifham. Qaulu ta'ala fahalana min syufa'a afayashfa'u lana. Surat Al-A'raf ayat 53. Fahalana min syufa'a afayashfa'u lana. Fahalana apakah maka adakah pemberi syafaat bagi kami yang memberikan pertolongan pada kami. Surat Al-A'raf. Apakah ono sing ngi syafaat yang mensyafaati kami? Al-A'raf ki wayate dawa soalnya makane rata apa jenenge? Rata tulis kabeh. Dawa ya iki. Jadi apa jenenge? Apakah ada singkai pertolongan? Yo nak wangi iman yo dikai. Umat Kanjeng Nabi yo dikai. Nak wangi ora iman karo Kanjeng Nabi yo ora dikai. Ora dikai. Yo. Nah, syafaat, bab syafaat kan sampean wis tau tak dungengke yo. Ning atine ana iman tak jagung. Metu kon neraka, Kanjeng Nabi sujud meneh. Irfa roksak isfaq tu syafa. Yo ana ning atine sak menik sak beras sak menir soal akhire atine mung ana imane sak titik we sak lugut we nisfi darah sak separone semut budak darah sak wis cili iki jek akeh umat Kanjeng Nabi sing ning neraka akhir Kanjeng Nabi matur ya Allah aja ning atine ya Allah sing tau ngucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ya Allah sing tahu syahadat ya Allah pek tang niku pas rabi ya. Tapi apa akhire man akhira kalamahu la ilaha illallah dakhala jannah bareng siapa yang akhir ucapannya la ilaha illallah maka akan masuk surga. Ya. Yang kelima adalah ta'rid. Wa'rid ki artinya ta'rid. Irdin ki artinya penawaran. Penawaran irdin ta'rid ki artinya apa? Merintah alon-alon. Jadi penawaran ditawarke. Ala tangzil indana fatusibu, fatusiba khaira. Mbok yo. Kamu tinggal ning kene ben entuk api. Jamban monggo nyipeng mriki kersane saya sedoyo. Monggo nyipeng mriki kersane saya sedoyo. Ngono. Ya. Ampun mangsul yen ngono ya. Ala tangzil aku penawaran. Tapi ora basa-basi ya. Ana basa-basi. Monggo mampir, mampir temenan. Pundi rokoke? Napa Mas? Kopi ya, kopi. Akhire baru ngono lho. Lah ditah riyen lah kan ngetok riyen kopi 3000 rokok 2000
Sabasi. Yang keenam adalah tahdid, memerintah dengan keras. Ono keras ya. Qaulu ta'ala laula akhartani ila ajalin qarib fa saddaqa wa akum minas sholihin. Iki wong munafik ya. Surat Munafikun ayat 10. Laula akhartani ila ajalin qarib. Mbok yo engkau memberikan tangguh bagi kami dalam waktu yang dekat wa saddaqa biar kami bersedekah. Wa aku minas sholihin dan termasuk orang-orang yang soleh. Wong munafik nanya, ayo sedekah wae zakat. Ayo sedekah ya. Ah, kok sik ya. Gunku ora kepuan. Ngesuk. Ngesuk gale di mana? Lendi. Waduh, iki ono iki ono iki. Ngesuk mana ya ngesuk. Lagi laula akhortani ila ajali qari wa sedekah fa aku minas sholihin. Udan wae udan apa-apa ya. Aku tuh ingin nih, awet mau hujan, awet tanggal siji tekan kene nak maca. Aku awet awal tekan iki untuk maca donga. Aku biasanya donga ning berjanji nasar, mesti tak loncati. Was koi nang aku ora tau nyeluk dan. Mesti tak loncat. Loncati lho wong mau hujan sak kampung mau udan kabeh. Ya lu udan kabeh. Mosok ora udan itu. Kan ya udan yo disyukuri. Aku nak maca donga maulid mesti was koi nang tak tinggal, tak loncati ya. Ya, nek donga kae, donga berjanji nasar. Iki ana donga udan. Tak loncati aku ora tau waca. Ya. Lah kadang pas dhisik ya, kene mau udan rung donga wis udan dhisik kok. Waduh aku nek wadah kemanten iki yang bener. Padahal kene kene ora njaluk udan, ora njaluk ora wis kono kae udan ya monggo, ora ya ora apa-apa iki ngono ya. Ngono. Soale kene ya nak wong proyek pingine ora udan. Wong proyek. Ya. Wong sawah. Ya pingine udan. Kan ngono. Lah mosok Pak ayo sak kersane pengheran ngono kok. Ya. Aku yo mbaten to iki wong mau udan kira-kira sak kampung ndonga njaluk udan kabeh. Ngomongne anane yo maca tok ora ndonga tenan ya. Kan maca donga anane kebanyakan wong ora ndo ora ndonga wae sekoe nek kok maca. Tapi tak nak dengar maulid ke? Jadi nasar dibuka sih kalau bawa ini jadi udah. Aku tak pencoloti, rong lari kita pencoloti. Rato tak kanu. Ayo lah apal. Rak kerap mau coba. Nanti masjid mau no dengar tak gantian sih mau terdengar. Erin maulid dan ini. Eh, kita tahdid ya. Jadi wong munafik kuwi njaluk akhir terus. Ngosek. Andekan bisa diakhirkan pada waktu yang dekat, aku tak sedekah dan aku termasuk orang-orang yang soleh, termasuk orang yang baik. Ah, soleh kok dindi. Makanya sampean benar ditayatke nek ana sumbangan mbuh piro penting ae ya. Aja ngosek. Ngosekmu yo entuk kok. Ya. Jadi aja sampean ana urunan ning sekolahan ngono kuwi. Usama dijaluri iki. Laula akhortani ila ajalin qarib. Wa sadaqa wa akum minan. Ah ngose mbayar keri iki lho termasuk ayat iki. Laula akhortani ila ajalin qarib. Aku ngose iki paling keri ya. Bayar paling keri. Lagi laula akhortani ila ajalin fasad dako biar aku iso sedekah. Aku iso bayar. Ah ngose yo, ngosak kose. Sampe nang urunan paling gasik yo. Aja keri. Poso aku kadang ngono, kene alhamdulillah. Wingi kumpulan iki rada akeh. Itu ana pondok cilik. Aku takon. Pondok cilik iku wadang kala, muridé yo satu sana. Wah. Ku iki aku takon. Ngono iki kuwadang mbayari akhir tahun. Mangane melu. Nah kene masak dhewe ya, Don ya. Ini kan liwat terus paling lawe tuku sego kaya ning Magelang. Kalau kan ngono, sego ning liwat lawe tuku. Lah aku iki kan kos melu kiyaine kabeh. Sewulan 250 utawa sing 300 utawa 350 wulan. Ono sing 650. Sewulan. Mangan ping 3. Ono sing mangan pindho. Ngono. Tapi kadang lagi
ono sing mbambung. Mbambung mesti yo akor tanilah jaling korip. Ora bayar. Bayar. Kudune pengurus e duwe dalil iki. Ya. Iki surat Munafiqun ayat 10. Taman nih nomor 2 itu taman nih kalau ta'ala ya laitani kutuma'um fa'afuza fa'uzan adima. Surah An-Nisa ayat 73. Ya laitani he menawa-nawa ingsun iku kuntu ana sama ingsun iku ma'ahum sartane wong kang menang perang fa'afuza mongko sebabe bejo sapa ingsun fa'uzan kelawan bejo temenan. Iki wong rak malu perang, wong rak malu kerja, wong rak malu roan. Nalik kodok kan roan loh. Wong kira malu kerja, rak malu perang, kok ini tuh rampasan. Paham sampean? Wong rak malu perang. Wah, andaikan, ya laitani, kita mani, gak mungkin terjadi. Andaikan aku ikut perang, aku rak itu rampasan. Pak Fuzia Fauzan Adi. Lah sampean ora itu roan. Yo jo arep-arep ganjaran. Roan ganjaran yo umur DKI ku yo wis minangka ijo ludut wae. Jadi sampean umpama karang roan kadang-kadang yo kesel yo apa yo apa. Bismillahi ala nafsi wa ala mali wa ala ahli. Bismillahi ala nafsi muko-muko awake iki yo dikai. Diwaca bismillah, bismillah ala nafsi wa ala ahli wa ala mali teno. Awale ra apa. Bismillahi ala nafsi awakku. Bismillahi ala ahli keluargaku. Ning omah munggo seneng omah yo dikai rezeki sing jembar. Iso nyangoni. Kan sejik tetep nyangoni lah. Aja Pak, sampean ora usah mikir sangu, Pak. Sampean malah tak kirimi, Pak. Yo nek sampean bayarane akeh ora apa-apa. Ya, kuwi tamani kita men ya laitani kuntu mau fa'uz ya fa'uzan nanti, Pak. Tidak mungkin terjadi. Fa'uzan Ali. Alima, itu mengwong keset orang melu perang tapi arep-arep rampasan. Dan tak satu kali lagi sampai ada roan gitu. Ketika kan yang kegiatan pondok kan biasanya roan, nopo mana? Ya, zaman sojo apa? Zaman orang tahu ketok itu bangun musola ngun bangun atau ketok pak? Zaman orang tahu itu aku bukan memberikan tenaga. Alas awak ya. Aku mau nganter ke makku dok. paham ya? Nomor 8. Taroji. Kadang wong iki ana tenaga, timbangi cara gampang ya, timbangi kok tenaga. Misal, lha wong saiki aku ngangkat boto tau baru ngono. Apa jenenge boyokku, wetangku, apa jenenge? Ususe muntir wetangku ngono. Waduh, ora iso tangi boyokan ngono. Ngundang tukang pijet kok. Dibagi ngono ka alo ngai duit aku. Bismillahirrahmanirrahim. Nomor 8 taroji. Taroji mengharap sesuatu yang mungkin terjadi. Kalau ku la'alal habibah qadimun fa azuruha. La'alal habibah menawa kekasih iku qadimun teko. Fa azuruha mongko sebabe tilik sapa ingsun ing habib. Seandainya kekasihku datang maka aku akan menjumpainya. Yang 9 adalah nafi. Nafi. Contohnya mata tina fatahat di sana. Mata tina ora nekani sapa sira ingsun fatahat di sana mongko sebabe ngomong sapa sira ing kita. Jadi karena ora iso teko ya wis cara saiki WA ya, ora WA. Ya, nafi yang murni yaitu nafi yang sepi dari makna isbat. Contohnya ma'anta ila taktina fatu hadis sunnah. Cara gampangnya ana kok la ilaha illallah ana nafi bareng ana isbate iki berarti ora murni. Berarti sing makna nafi murni.
ma'anta ila taktina fatu hadis suna iki ya akhirnya diwaca rofa. Terus meneh tolap sing mumi yaitu tolap yang tidak berupa isim fi'il atau kalam khobar. Contohnya soh fa'usin ilaika, soh itu kan artinya isim fi'il bukan amar tolap asli. Terus hasbukal hadisu fayanamun nasu, hasbuka kecukupan siro iku al hadisu ngomong fayanamu nuli turu sapa anas manungsu. Gue mau ngomong kayak ini lah di rumah, oke. Contoh itu adalah fi'il mudhari' yang wajib rofa. Wes aku aslinya sinau tekan buri yo. Sinau aku tekan di pelajaran apian. Wes ah. Kayak ndungi. Nah, apa-apa. Yo sing ora katut sak nandom iki, sak nandom. Ngarep kok asik meneh kan. Nerangke ayat-ayat iki kok asik meneh. Sajene iki gawe ngesok ora apa-apa. Cuman penak asli, wah aku ngulik iki. La takun jaldan autudhirul jaza'a. Iki aku la takun aja ana sapa sing iku jaladan kulit aku ngene. Jangan kamu menjadi kulit, tapi tampak gersula. Tapi tampak gersula iku piye sih artine ngono? Iki gawe penutup ya. Ngecok iso terangin meneh. La jebule tak buka la takun jaldan autudhirul jaza'a. Bukan tangguh namanya bila masih mengeluh. Bukan tangguh namanya. Latakun jaladan iki wong kuat. Dijilid kepruk irak apa. Bukan tangguh kalau masih mengeluh. Latakun jaladan waktu dulu jajak. Wah, kitab loro tak buka, iki ning kene tak buka, telu tak buka iki kabeh. Ya Allah, coba kerapati cetok. Cetok aja loh, siapa yang cetok pra? Itu tulisannya apa gue? Gue tulisannya gersulo. Sampean aja, jangan mengaku tangguh, ya. Kalau masih mengeluh, jajan itu gersulo ngeluh. Jangan, bukan tangguh kalau masih mengeluh. Artinya gue bukan tangguh kalau masih mengeluh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ya kana amdu ya kana sa'id kana shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin. Diwajan adabi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tilwa hatta hala awwala bi fa ana sibil musabbala wa qada fa jawabina bi awwala mandani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.